Nyuwun tulung, Mbah. Niki timbang jembrung mangersi. Ya aja ngono, gelem ora? Ya wis. Ditraksi dan ketara lah. Kendernan. Wih. Wah, capeng. Wih. Wah, nyincing ning celana. Dabundi halaya mlaku-mlaku samane ku mun tuwa mbok cah ngoyo-ngoyo lha witekna piye ngopeni mbang wedok jare piye ta Mbah piye umume lumrahe niku putu nyembah mbae. Sakniki jaman maju. Upamane mbae nyembah putune ngono lho. Ya mathuk ae. Pun mang nyembah ya aja ngono. Ayo piye? Ya wis. Mbah. Nah, matur nuwun. Nyuwun tulung, Mbah. Niki timbang jembrung mangersi. Ya aja ngono, gelem ora? Ya wis. Nyuwun tulung, Mbah. Niki timbang jembrung mangersi. Ya aja ngono, gelem ora? Ya wis. Sing resik lho Mbah. Iya ya. Sing tak resiki ben halus kaya lepek. Ning sithik-sithik nggih dirasakne. Ya aja ngono. Gelem ora? Ya wis. Ya asin. Pun matur nuwun nggih. Ger maju lho. Man. Kula tak teman-teman. Iya ya, syukur nggih syukur. Niki mang betokne. Apa mang betokne? Apa? Oh, pipa gading. Pipa gading reng wong e. Nah, syukur. Nah, ditraksi dan ketara lah. Kendernan. Wih, wah, capeng. Wih, wah, nyincing ning celana. Oh, arep munus keris.
Lah layak. Arep diunes kok gegek. Oh, lah kaya ngene. Nder maju, Nder.